Ya sama, Nabi itu atas nama kelompok adalah kelompok sebagai imam. Imam sing yasu alaihim ayatika wa yu'allimul kitab wa hikmah. Berarti kalau siapa saja yang sering bacakan ayat-ayat Quran, ayat-ayat Allah yang masuk kategori itu. Jadi nanti dia juga dipanggil lewat itu ya mana tuh kula unasib nama. Ini hadis sahih. Makanya kalau Ibnu Umar itu jarang berdoa, dia bilang sing penting kowe iku saleh. Nak kowe saleh, wong sak donya ndongakno kowe. Mergo tiap wong salat muni assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ora usah maksa kiai kon ndongakno kowe. Mbok order gula 5 kilo mek salam template 100.000. Ndongakno yai. Wong saleh ora iso. Paham nggih? Niki penting kula aturaken. Jadi semuanya itu dimulai dari masuk kelompok dulu. Niki ilmu orisinal, dimulai dari masuk kelompok dulu. Kalau sudah masuk kelompok itu, kita akan dipanggil atas nama kelompok itu. Mergo wis dadi sunnahe pangeran nglebokno swarga iku gak lewat individu. Tapi napa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati napa zumara. Nggih wasiqal ladzina kafaru ila jahannam napa zumara. Jadi sama-sama lewat zumrah, lewat satu napa kelompok. Makanya ini pentingnya sebuah kelompok. Kemudian karena Quran dan hadis demikian, ulama punya tradisi bikin kelompok. Sehingga di fikih ada kelompok Syafi'iyah, Malikiyah, Hanabilah. Di Thariqah ada kelompok Naqsabandiyah, Qadariyah, Satoriyah sampai Tijaniyah sesuai kontroversi yang ada di mereka itu dunia Sanusi yang buah, pokoknya walhasil ya. Terus di kita juga ada kelompok. Paham ya? Nang NU malah kemen Islam liberal, Islam macam-macam. Islam kultural, Islam salaf, Islam rasa alam, salafi BK. Kelompok salafi paling gede, gara-gara anak Al-Fahad ditulisin apa? As-Salafi. Tapi bang salafi musuhnya pondok salafi. Akhir pondok ditulisin Al-Fahad salafi. Tapi GG pondok musuhan kelompok apa? Salafi. Ya salafi yang ditebak. Nah, rasa sok, ya muni as-salafi. Paham bukan sampean roh silsilah menyangkut apa? Syafaat. Jadi syafaat sendiri Nabi Muhammad itu mendapatkan itu lewat keharusan tahajud. Ya wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Faridatan mazidatan lak. Satu kefarduan yang harus kamu lakukan. Iku lagi asa ayat asa karobukan apa? Maqamam Mahmud. Tapi yang jelas lewat ngaji hadis sahih ini sampean tahu Nabi Nuh mau angkat tangan. Nabi Ibrahim gini apa? Jadi nanti kalaupun kita masuk kategori itu bukan karena kita sudah masuk secara kriteria ke situ. Ini ku wong sing njuk syafaat teng Kanjeng Nabi dijawab fa'inni bikasroti sujud. Eleng-eleng nggih silsilah niki. Fa'inni bikasroti sujud. Nak ngono kowe kudu sering sujud. Nak wis kowe sering sujud ditulis minas sajidin. Lah Nabi ku kelompok sajidin mergo Nabi dikitopi Allah wa kum minas sajidin. Lah nek kowe kelompok sak kelompok ambek Kanjeng Nabi mlebu ayat ya manatu kullu unasim bi imamihi. Ning ora-ora maksar wong dipanggil lewat pemimpinnya. Lah pemimpinnya sajidin tentu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpun mlebu. Lah dari awal sampean ra kelompok sajidin mlebune sanget. Mak sujud ora betah, berbetah sithik perkara utange akeh kasuse akeh. Nggih betah ora krana pangeran, ora krana nyifati napa? Nyifati probleme iku sing suwe ra sujute, probleme. Mun kula terusno iki jelas Nabi nabi wong nyerah danten terus ini walakin itu Musa. Tetapi ne soano sira Musa Musa sallallahu alaihi wasallam. Alladzi rupane Musa kallamahu wa kang ngendikani ing Musa sapa Allah apa. Wa a'tahu lan paring sapa Allah ing Musa at-Taurat ing Taurat. Kala dawuh sapa nabi, kaya tu namung padha sowan sapa Anas Musa ing Musa alaihi salam. Fa yaqulu mongko dawuh sapa Musa lastu gunakum. Lastu ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ing posisi sanafati. Hasil nabi papan atas wis ora iso kabeh, mulai Ibrahim Nuh sampai sinten? Musa. Wa yadhkuru lan eling sapa Nabi Musa khoti'ah tau ing salah Musa ala tirupane khoti'ah soba kang nglakoni sapa Musa. Itu termasuk di atas wong barang iki. Fa yastakhif. Nabi nang preman terus wong nganti mati ana wong Nabi Musa. Fa yastakhif mongko
isen sapa Musa robo pengerane Musa min hasangi khotia. Walakin itu tetap ini suwana sira kabeh Isa ruha wa kalimata. Faya tu nama padha suwan sepenas Isa ruha wa kalimata nama gelar kira apa maknane. Maknane kaya terus wong Kristen Roh Kudus. Paling orang wong Islam nak maca ayat-ayat ruhuwah. Mulane dari pendeta-pendeta sekarang kalau di Kanada di McGill itu jadi nyanyian Islam. Umat Islam itu diam-diam ngakui kalau Isa itu Roh Kudus. Mergo istilah Quran adaran Isa napa ruhuwah. Paham? Anak kiai modern saiki maknane ruhuwah ora iso. Engko mirip roh. Mirip roh napa? Kudus. Dadi ora usah dimanani. Ajane nek cara bahasa Arab mungkin bahasa tasrif. Idhofatut tasrif, satu gelar kehormatan, tapi rasa dimaknani. Nggih satu gelar napa kehormatan. Ora kok artine Isa itu bagian dari rohnya Tuhan iki mboten, tapi napa idhofatut tasrif. Ya dalam bahasa Arab itu begitu itu biasa. Ya napa? Ya. Nggih to kayak bahasa Kristen kan misalnya kalau mati itu kembali ke bapak. Podong Islam jadi mati sekarang balik ning Allah Subhanahu wa taala. Apa balik terus kene pangkuane pangeran. Wong Islam nek daran wong mati innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane nganti ana aliran wahdatil wujud itu mergo wong elemene ke Allah sampeyan mate ya balik ning Allah dari innalillahi wa inna ilaihi napa? Ya kok dalile wa inna ilaihi napa? Raji'un. Mulane wahdatil wujud mirip wong Kristen malah. Mergo wong Kristen ya meyakini kembali ke Tuhan apa? Mati dengan tenang. Lah aja kecet-kecet di rumah mati itu malah lu. Genem malah sing apik. Agar mati mesti dengan tenang. Mergo aja kecet-kecet di orang mati itu. Piye bahasa ora bener kabeh. Mati mesti dengan apa? Kurang kecet-kecet orang napa? Orang mati. Ngono kok mbok entel. Paya kulo mongko matur sapa Isa las tuhunakum. Lasu ana ora ana sapa ingsun gunakum iku ana ora ning posisi iso nyafati. Walakin itu ning ben sampean ngerti kelebihane Kanjeng Nabi Muhammad. Tetapi ne sowana sira Muhammad ning Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdan iku dadi abet. Wah niki lenge mumpung sampean ngaji wong alim eling tenan. Iku lek nyifati lucu malah teng mriki niku wau Nabi Nuh kan digelari awalur rasulin ba'atsahu. Nabi Musa disifati kalimuwa, Nabi Isa disifati ruh. Lho Nabi Muhammad paling hebat malah disifati abdan. Ora kok bener, malah kowe kudu percaya teoriku. Jadi gelar tertinggi cara Allah malah napa? Abdan. Wah, lha pengiran. Napa? Abdan. Mau Nabi Nuh gelare keren. Nabi Isa ge keren, Nabi Musa napa? Keren. Pas Nabi Muhammad malah mau terima napa? Abdan. Wah, napa? Terima napa? Abdan. Kowe saiki sowana Muhammad abdan, ndekne iku kawula utawa budak. Kodhu sira kang teman-teman dari sepura lagu kedhe abet apa mata kodam apa-apa sing dhisik minzabi wa ma ta'khir. Dan iki hebate Kanjeng Nabi. Tak angen-angen hadis iku lho nek maca hadis iku nangis, ya nangis tapi tak angen-angen ya nakalan. Nakalane ngene. Nabi Nuh gak iso nyapaati kan fayat guru khoti atahu allati asobamin fayat takhirok angger kon nyapaati eling salah. Nah eling salah terus isin. Nabi Ibrahim eling salah terus isin. Lah Nabi Muhammad eling ra apa-apa iki sepuro. Walane ning kene disifati abdan kok ghafira lahu fatakot dama mizabi. Eling ra penting wis napa? Sepuro. Mau Nabi Nuh ra iso kan perkarane eling salah. Tapi Ibrahim ra iso mergo eling salah. Nabi Isa ra iso mergo eling salah. Pas Nabi Muhammad ra eling wis disepuh. Ya nak kalah tapi pancen tenan. Mulane nek wong sing alim nggih sing tahqiq ketika maca surat Fatah yaghfir lakallahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar nunjukno nek Nabi berak nyafaati. Mergo wong ra iso nyafaati mergo salah. Nak salah payah takhirah terus isin. Lah Nabi salah sik ra salah wong wis disepuh. Ganggone ra disepuro, dakwahe tenanan nek rumah budak nang dakwahe tenanan. Lah nek rasul dakwah tenanan ya wajar pancen rasul. Kiai dakwah tenanan wajar wong kiai, wong tukang ngangon wae kok dakwahe tenanan. Niku aneh. Lah Nabi Muhammad senengane mau dadi abdan.
Kalau mau hadis niku nangis. Kalau punya sanad sampai ke Kanjeng Nabi dari guru-guru saya. Dan saya baca di hadis sahih. Kanjeng Nabi itu pernah ditawari, "Ya Muhammad, khayyarani Rabbi baina an akuna rasulan malika wa abdan nabiyya." Ketika puncak Nabi itu dekat Allah itu disuruh milih, "Mat kowe iku iso dadi rasul sing raja kuat. Utawa kowe milih dadi abdan nabiyya, ora abdan rasul tapi napa abdan nabi. Apa kowe trimo dadi budak, dadi kawula sing dadi nabi?" Fa asyara Jibril antawadhu li rabbika. Saat Allah mukalamah dengan Nabi Muhammad itu pinggire wonten Jibril. Fa asyara Jibril antawadhu li rabbika. Niku tenggene Musnadu Ahmad. Demak sing sopan, sing tawadhu. Faktartu an aku na abdan nabiyya. Aku milih dadi abdan nabi. Nabi milih mau trimo dadi kawula. Mergo dadi kawula kuwi enak. Nak salah ya pantes, nak apik kaya keluwen. Lho nggih to. Wong awam nyumbang masjid sak juta. Tukang ngangon wedhus luwe akeh timbang kiai nyumbang 10 juta. Wajar sing ngugemi masjid nyumbang paling akeh sing kuwasa sing didang. Ketua madrasah nyumbang madrasah 10 juta. Ora ketua apa wong awam tukang ngangon wedhus nyumbang 2 juta. Kira-kira pangeran nilainya akeh ndi? Sing ra melok-melok. Iku hebatnya Nabi Muhammad. Beliau mau sisikno mau abdan. Aku mau kawulane Allah sing dadi nabi. Maksudnya dadi nabi apa? Berfungsi jadi mediator, jadi mediasi antarane langit mbek bumi. Tapi tanpa status rasul. Maksudnya seperti nak rasul. Nak rasul itu nasibe kaya Nabi Musa, Nabi Nuh. Yaiku dikai kekuatan sing supra, sing yaiku Nabi Nuh duwe tufan, akhirnya banjir bandang. Nabi Musa duwe tongkat. Nabi Isa duwe suwo, wong mata iso disuwo urip, wong picek iso mari. Mergo rasul di kekuatan mukjizat sing dilindungi langit. Nah adan ora kaya Nabi Muhammad tepak-tepakan. Tepak ya umat Madinah atau tepak ya ora mati tenan. Wong Nabi Muhammad disifati ning Taurat itu nak ndonga iku nak tepak Madinah tepak ora lucu itu sifat kok ngono. Tapi iku justru kelebihane Nabi Muhammad yaiku posisine mbek pangeran bener-bener kawula tanpa kontrak polisi. Nah Nabi Musa nganggo kontrak politik. Misalnya Nabi Musa diinstruksikan, Musa kowe saiki dakwah ning Firaun. Nabi Musa wedi, fa'u jasa fi nafsi khifatam Musa. Dekne wedi. Wong kok ngadepi napa? Firaun. Lagi pangeran ngendikan la takhofa innani ma'akuma asma'u. Kowe aja wedi, tak lindungi lagi wani. Nabi Muhammad lawaran ora entuk. Artinya Nabi Musa wani wajar wong dikawal Jibril. Nabi Muhammad lawaran napa? Kayak kiai dikisip kendel wajar, dikisip safety. Kayak pulau nu lawaran, orang dikisip safety. Militer kendel, polisi kendel wajar, gopes. Mulanya hebat Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lawaran. Orang usah kontrak politik, Allah dilindungi. Bareng joto dia bro tenang. Paham ya? Diwantem ya tiba tenang. Diusir ya kelunto-lunto. Pada Nabi Musa. Diusir ngliwati laut seblak. Laut merah yang nyiwak seliwat. Mentang-mentang gak ada kotak. Nabi Nuh mutong nekana tofan banjir ban. Muhammad lawaran gak dibawa. Wijur lara tenan. Delik ini gua sur roti kili wong kafir dredeg tenan. Wong ora gawa tongkat rokok. Muhammad ada rokok. Mulane kula nu ambek Nabi Muhammad itu penggemar berat. Kula nu mulan dadi kiai itu paling siap pino. Kula ubale biasa bisa wong iki kaya urip kula kok wong awam. Kadang-kadang sarang mbek kula sak asile Gus sak mulyane jenengan kok. Terdadah-dadah saya. Yo malah sing mulya ngene iki cangkem wae. Wong style kula nu pengagum berat Nabi Muhammad. Dadi carane urip kula nggih ngeten iki. Kula nu pede pas mulang ngeten iki to, hakon. Kula pede pas mulang ngeten. Mergo pas mulang niki berarti kula sedang marisi Kanjeng Nabi sing yasu alaihim ayat. Di luar mulang kula boten pede. Ane kata tiyang sing jagal kula, Gus Ba nak mulang lucu nak ditamoni kok ra enak kabeh. Engko kula pede pas mulang tok niku. Mergo kula yakin pas bener. Engko bariku ra pasti bener. Jadi mas ini umat waras ya, mana waras maksudnya ungkaruan mulang hadis kok gak waras. Paham nggih? Lah nek mulang hadis darane apa malah parah. Jadi kula nganteni pede mergo mesti pas napa?
waras. Nah di luar iku kula ora apa pas waras apa ora pas. Akhirnya mboten pede kula. Mergo gak yakin pas napa. Mungkin kula salat pede malih. Mergo munajat mbek pangeran mesti waras wong pas salat mosok ora wah. Itu sirrul auliya. Semua wali, semua ulama pasti punya watak begitu. Delok Badim Yati Pandi Gelang, Mbah Fadl Senori, Mbah Misbah, rata-rata tidak nyaman dengan tamu. Bukan berarti mereka sombong, enggak. Mereka itu merasa dalam posisi yang enggak mesti benar. Tapi nak sholat kita betah, dia mantap mesti benar. Sholat keliru nih sholat jangan tipi. Nak mulang dia betah mesti benar. Bener sampean sirine. Ngono nak ulama ra janjian lah paham, padha pahame. Mergo padha disandine cara militer padha gadah napa? Gadah sandine. Aman ora paham. Piye yo? Kok ngono piye? Ngono wae ra ulama gak paham. Ora ulama kok nebak ulama. Nah ora ulama ya nebak padha ora ulamae. Paham? Wong ora ulama kok nebak napa? Ora karepe. Padha to kiai alim teng Indonesia nek ditamoni mboten napa? Mboten nyaman. Bukan karena apa-apa, mereka di dalam posisi yang tidak yakin benar. Paham ya? Tapi kalau pas ngajar kan mesti bener, do pede. Nah, kalau ngerti ini anggar bar mulang ya sumpah temen, ya biasa jadi temen. Tapi pas mulang ya pede sih bener. Mus paribasane wono iblis, wono apa wani yang pas bener. Menanti mau setan iblis ya wani kalau namanya mulang lagi bener. Lagi umat napa? Bener. Yo Kanjeng Nabi teng riwayat nganti-ngaten iki. Aisyah niku niki persis ngaten, kula gak dasan. Nak wonten mendung, mega. Ini mlebu metu. Jadi tarot dada fi yaumi. Kanjeng Nabi kan tarot ya ana unsur kados corong sakniki kados unsur jadab, tapi boten jadab sing semua itu. Kaya boten nopo. Boten nyaman. Bukan apa-apa ya, karena beliau tidak yakin kalau sekarang itu sedang baik atau tidak. Misalnya begini, ono mendung. Mendung itu kan dalam sejarah Quran kan falam maro'ahu aridum mustaqbilan apa? Audiyatihim qalu hadza aridum mumtiruna. Jebule bal huwa masta'jaltum bi rihun fiha azabun alim. Ketika ono mendung itu potensinya kan udan. Nah udan rahmat, tapi potensinya juga udan berdas, udan bencana. Cuma kita karena kulino tomak, kulino hati atas mesti haza aridum turuna. Itu mesti mendung di nurono jebule mendung itu balwa mastajal tumbi. Itu mendung karena Nabi wong soleh sing isih orisinil tiap roh mendung ya membayangkan potensinya iso mumtiruna, tapi potensinya ya iso azabun. Jika Nabi dedek mlebu metu. Ya Rasulullah wonten apa jenengan mlebu metu? Iki ana mendung. Mendung iso mendung sing gawa rahmat, mendung sing gawa akhirnya Nabi ndredeg. Mergo dekne wong abdan tenan dekne kawula ora roh kehendake Allah piye ya ora roh. Dan beliau yakin sekali bahwa setiap saat Allah iso bentuk itu jadi azab. Meskipun ya iso wae rupa rahmat. Akhirnya Nabi ndredeg, saking ndredege terus istinad ning Allah, terus donga Allahumma hawalena wala alaina. Ya Allah umpama dadi udan ya ghaisa mughisa, sahan mubarokan. Sampai udan didongani ben Nabi muga-muga dadi udan sing berkah, sahan mubarakah. Walatasa. Karena saking apa ya, keotomatisan Nabi dengan Allah itu ubudiyah betul. Nah kita kan gak ubudiyah blas. Kayak Allah kena ditebak mendung ya rahmat. Paham nggih? Kowe kuwabe berarti ana rahmat, pancen bekhadun nafsi dasar gablek, paham ya? Paham ya? Nah Nabi tidak begitu, bahkan roh mendung karena pernah ada kasus iku kaum Nabi Ad ya. Kaum Ad ya, ketika roh mendung salam maro'auhu aridum mustaqbilan wa audiyatihim, ketika mendung bergelayut qalu hadza aridum mumtir imtar, iku mendung ape udan. Jebule bal wa mastajal tumpiri khun fiha adzabun alim tudammiru kullasyai'in fi amri napa rabbi. Ibu kula kan sering tangkrut nek kula. Sekali-kali urip mbak ayam bareng. Kula rai njenengan pedak mulang. Sajane perkara kula mboten yakin, kula warase pedak mulang. Bariku wis ra pasti waras. Dadi nggih kula kan tahu diri to. Artinya tahu diri ya tahu diri. Makanya kula nu nak mulang sing nganggo kitab. Karena dengan nganggo kitab kita dipandu, misalnya mulang Quran dipandu Allah, mulang hadis dipandu Nabi. Karena ada teks. Dene ono balik kamu kitab kok pede ya ngawur padha wa alam, tapi sing jelas niku paham. Iku hebat, wong PD tenan, paham nggih.
Karena kita ngadepi hukum Allah, ngadepi apa? Itu Nabi Muhammad. Jadi kados ngoten. Setiap hari begitu. Wonten apa mawon? Lah lunga rak barang biasa. Nabi mesti donga ya Allah, antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udzubika minal dubna fis safar wa ka'aba fil munqala. Apa lunga? Ya Allah, lunga kula niki paringi lunga sing berkah. Ampun sampai keluarga kula wonten napa-napa. Antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Wonten napa mawon Nabi itu tingkat kegrogiannya tinggi karena beliau sadar betul hanya abdan ini balik tenggelar napa abdan setiap Nabi Musa ora karena mentang-mentang rasul ana apa tekan jalan paham nggih kemudian kok tongkat cati ya kok paplek kok napa tongkat napa disebutna ping kira wae diganggu paham nggih Nabi Muhammad itu enggak ada napa-napa pas perang Uhud dipanah sempal tenan untune nggih sempal tenan. Wa uduya rizlu sikile nggih satu tenan. Duber Abu Jahal lari-lari tenan. Nabi Musa kok Abu Jahal Firaun sak bola tentarane nggo tengkat ceblak beres. Sudah selesai. Mulane cara sampeyan ketemu pangeran, ambek Nabi Muhammad yo makome langit mbek bumi. Cara Nabi Muhammad, "Mat, kowe kok nekat bab apa, Mat?" Gusti asal sing perintah jenengan iki kula nekat. Tapi kan tak jamin tak selamat ten mboten penting wong kula kawulane jeneng. Nabi Musa mumpung ditakoki ngono. Sampe kok pede kena apa? Waduh, paten apa mergo tongkat. Alah sasa. Sebule kaya percaya tongkat. Bulet Nabi Musa bulet. Hisabe bulet. Oh, Muhammad damai. Wong abdan napa? Lho niki tenan putri guyon khas ulama. Tapi memang begitu. Kayak kula jenengan ketemu pengiran aman wis. Iya ya rapat ya ulama rapat ya kan damai kula gayaku kaya wong awam. Kayak wong awam iso maca kitab wis alim banget. Lah nek terbanan maca kitab keliru, terbanan dikeliru. Ngono kok tak prito. Oh, urip kula ya kerja gak wong awak mangger esuk kula tempat pasar anak kula. Dadi ngalim wis keluwen. Mau tidak di pasar kok napa? Ngalim. Wis keluwen. Maksudnya napa? Keluwen. Dadi tenan teriku ya. Jadi kula pengagum berat dengan Nabi Muhammad. Kula nak maca syafaat nangis tenan. Karena Nabi Muhammad itu memang luar biasa. Santri sarang sing nang Mekah sampean takoki pas teng ngarepe Ka'bah do derek kula. Gus ndonga napa jenengan? Cangkemmu lama kok ndonga. Wis ora usah ndonga, ngaji ya mbak aku ning kene ngaji kamu. Niku kula ijazahi ayat Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Wes ke tak biat sing arepe Ka'bah. Nah jenenge santriku tenan. Sifate nabi sing iki lho eling-eling nganti mati. Iku sifate nabi sing selalu berkomitmen mulang. Yatlu alaihim ana email ayat itu. Untung ora jelas semua. Nak mesti donga seben-seben rambe aku. Niku rasane kula luwih parah mbek Nabi Muhammad karena kita nggawa amanat sing dadi sifat lazimahe Kanjeng Nabi. Sifat sing bawaane Nabi gene ya soalihim ayat. Lan ciri utama ulama sing kudu mulang. Ya soal nasibe mulang terus murid ra jelas-jelas ngene iki yo ora usah rasakno. Nah kowe pancen mengaku abdan yo ora nuntut apa-apa to. Wong ngerasa sapa ab? Kena nuntut berarti ngerasa ulama. Ulama jira dihormati. Lah nabi nak kula ngerasa abdan. Kawula ketemu kawula disalim nuntut. Ya wis ora usah nuntut, padha-padha napa? Kawula. Jadi ibadate Nabi Muhammad. Niku Jibril ku ngekeki isyarat. Tenggene riwayat Musnad Ahmad fa asyara Jibril antawadhu li rabbika. Mas sing sopan. Maksud sampai milih dadi rasul. Kon milih dadi abdan nabi ya. Abdan apa? Nabi. Artinya Nabi tetap jadi mediator antara langit dan bumi, tapi tanpa fasilitas yang keren. Kalau Nabi Musa kan duwe tongkat, paham ya? Nabi Nuh duwe tofan, Nabi Sulaiman malah mlebu swarga paling buncit. Bukan fasilitas, angin doyan, jin doyan, setan doyan. Wa minasayati ni mayyahusuna lahu wa ya'maluna amalan dunal setan dipekerjakan jin lho tekan wedokane ya akeh 100 piro. Mulane Nabi Sulaiman paling gurih mlebune napa? Warga. Mergo dadi nabi bek fasilitas. Wah, kok Nabi Sulaiman teng Nabi Sulaiman akhirul anbiya dukhulan al-jannah.
Audite kesuwen opo ae diku. Nabi Muhammad ora awal yo ora apa Nabi. Lho Nabi umum parah, Nabi nyen paling parah. Nganti Abu Bakar tukaran mbek Fatimah gara-gara Nabi wis parah, urusan dunia itu parah. Mau ngendikan bolak-balik Nabi itu secara kenegaraan itu punya humusil humus. Humusil humus dari tanah Fadak dan Khaybar. Paham gimana sebagai saking tanah Fadak dan Khaybar. Lu duwe mau humusil humus saya amen sering ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nuritu matarofna sedekatun. Aku iku nabi ora pantes donyaku diwaris. Lagi kabundut Fatimah ku kere. Ya lo warisan ra oleh Abu Bakar. Mergo wasiate nabi. Donyane nabi ra iso diwaris akhirnya dadi betul. Mak. Sutak ngamek den urusan donya ora ber. Wong ora melok-melok belajar urusan donya ora melok-melok. Sampai anake lho ora oleh melok-melok Fatimah. Sampai akhirnya jadi geger, jadi sejarah Fatimah geger di sini. Abu Bakar. Tentunya sih tidak dari Matarab napa sudah kok. Paham ya? Wah bebas hisab kan. Wis ngono kontrak ibu pengiran budino tuh Allahumma ahyini miskinan wa amit nih. Ubahe Nabi dari panutan donga iku ora wani. Allahumma ahyini miskinan wa amit nih napa? Iso gak trimo waqturni fi zumratil masakin. Oh kira dir. Ora nang dadi kiai kudu ana sing ngawur kaya kula. Mergo paling rodok wani. Lho kula cara marat paling wani. Kula kan ra biasa terhormat, kan biasa mawon. Kula urip dhewean nggih biasa ra dihormati wong nggih napa? Biasa. Wong kula biasa ning pasar takok. Anak iki Nur Salim niku lho, Gus sing alim Gus Bak sing sinten takok niku kula. Oh, tapi niku rapati kena diatur jamku nggih. Enggak, wong alim ora kena diatur. Wong alim nek diatur ya ora ngalim kok. Saking awam kula. Mane sampe rasa GR terus ngaji mbek aku terus apa kontrol apa ngriti ora ngarah susah kula. Bubar ora susah, mung abdan ngono. Wah, mate wong kena kelas apa ab. Lha iku delalah ketok anak nabi niku pancen wahyu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Niki kan hadis kok dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nyipati awake dhewe niku abdan, napa? Delalah teng Quran nggih ngoten. Nah, sing terkait Nabi Muhammad itu Quran mesti nyebut abdan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Kuwabe nu abdan. Ara'aital ladzi yanha abdan. Kuwabe ulama isma abdan iku artine apa? Iku hebatnya Nabi Muhammad. Wong Nabi paling hebat kok tan hadis nak nyebut trimo abdan. Kowe ora diundang Pak Kiai tersinggung. Dianggap wong awam, nabimu dhewe trimo abdan. Memang ini ngaji sensitif jauh ora pokoke bener. Wong kula nang BPD pas bener, pas waras. Pas napa? Pas waras. Wong ora bar ngaji yo empo awam. Saiki pas napa? Pas waras. Nyatane ngoten. Sampeyan sing hafal Quran hadis cek istilah Nabi paling banyak abdan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wala ala rasulihil kitab. Ala abdil kitab. Mergo gelar abdan gelar sing bebas hambatan. Mlebu swarga iku online, super. Mergo abdan. Nabi Musa bulet. Saya aku takokke kok pede kadhe Fir'aun. Lah jenengan gawe tongkat, mesti nyebut tongkat. Wah, dibulet cerita tongkat. Cerita napa? Lan kula ngerti jaje kisip baru ora pati tak tampa. Kuwatir kula Pak Nabi Musa. Warian beboyong dijaje kisip bari wal bafi kisip sefi macam-macam. Kisip nasor. Mboten pati kula tampa ketoke mboten full kobil tuwah, mboten pati kobil tuwah. Ketoke ya gara-gara niku kula kuwatir kagian audit kagian apa? Ini gak bebas napa? Tenan iki sampean kepen nglakoni aku wae ora yo. Ngono kok repot. Yang jelas niki Muhammadan napa abdan paham ya? Abdan napa? Qad ghufira lakum ma taqaddama min dzambi wa qala rasulullah fayatuni mongko padha teka sapa kalkune ingsun. Pak sak dina mongko njaluk izin ingsun ala rupi ing atase pangeran ingsun. Faidane mongko den paringi izin sapa li kedhe ingsun. Saiki faida ana ra'aituhu waqatu napa sajidan. Iki ngetokno nggih nek keterangane ulama mesti selaras. Kula wau kan mulai ngaji ngelem-ngelem sujud. Nabi pertama untuk syafaat juga dimulai faida ana ra'aituhu waqatu napa
Jadi Nabi pertama nyuwun syafaat ora langsung jadi syafaat, pokoknya setiap kali madhep Allah posisinya napa? Sajidah. Mboten njaluk, guys pokoke pas madhep Allah ini posisine sujud, mboten njaluk syafaat mboten. Akhirnya Allah piyambak sing pirsa. Fayaduni masyaallah. Pas sujud Allah ditinggal. Ya tujuan Allah ya gampang, nek ditinggal kan sujudnya suwi. Nah langsung dijak Allah ngomongan kan sujudnya ora suwi. Fayuqalu mongko den ucapno ngene, ya Muhammad irfa' ra'sak. Kultus mak saltu toh. Jadi sing nyuwun kan njaluk malah Allah. Ketika Nabi setiap kali madhep apa kan langsung sujud. Nabi menengae. Ya namung muji-muji pangeran, mboten nyuwun syafaat mboten paham ya, namung muji-muji sinten? Pangeran. Pangeran piyambak sing memberi hak mat siram angkat. Kultus mak kowe ape ngomong apa tak rungokno. Wa saltu toh kowe ya apa tak ke? Iku Allah sing dawuh sing memberi fasilitas itu, bukan permohonane sinten? Nabi piyambak sing penting ngadepi Allah posisine sujud. Mungkin lewat ngaji nih, wah sampean sing anggap kula cek sekuler cek modern, pokoke kula niku ulama orisinil. Nah pas warat ngenten nggih, ulama napa? Orisinil. Sing penting urip ngekene sujud, paham nggih ngekene napa? Sujud. Wong kula modern sering sujud, sampean sing bathuke do capan ora tau napa? Sujud. Oh, kula sing modern itu nang sujud masa sampean. Beri al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hamdan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Allahi nahnu wa dzurriyyatuna wa rasul ya Allah wa dzurriyyatuna man ahbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa rasulan kana lil alamin nuran wa rasulan rahmatan lil alamin wa rasulan rahmah. Ilahana ya Allah anta qayyum samawati wal ardi fatil Aktimna bi rahmatika fi rafatik wa aktimna ya Allah bi kaunikal jabbar hatta nuktimu ilaika ya Allah wa anta anna radin wa nuktimu ilaika wa nahnu ya wasajiduna laka hamiduna laka musabbihuna laka ya Allah wa inna la nahnu sawfun wa inna la subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimatik rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa Muhammad wa sahbihi wa baraka sallallahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.